Le, gek tangi, wis awan. Ayo sholat subuh sik. Nggih, Mak. Ya Allah, bocah kok gugahane angel timen. Digugah ket mau kok rung tangi-tangi. Bocah kok ya rung tangi-tangi. Ayo gek cepet tangi, gek salat subuh, gek kono nyangguri kono nyangkolah gek wudu. Oke, Mak. Kembangnya kula sirami nggih. Ora usah, Le. Mau esuk kembangnya wis disirami Mama. Kono gek ngewangi Mama nyapu. Sapune tentu ndi, Mak? Enek mburi nggon tumpukan boto kae. Nggih, Mak. Wis le, gak adus kono selak awan. Nggih, Mak. Mak kula jeng tanggane dapal. Arep ngopo, Le? Ajeng tanglet tugas. Lah kok nyangone Dafa? Tugasnya dikirim HP sangka nggone Bu Guru. Ya wis lah awan. Ngati-ati ya, Le. Nggih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dafa napa wonten, Mbok Dik? Enak, Le. Kaya ana jero omah. Fa Dafa, gek ndang, gek mlebu, Le. Nggih, Dik. Mlebu, Oma. Apa anak tugas saka gone Bu Guru, Fa? Enak, Ma, tugas saka Bu Guru. Tugasnya lipat baju, nggo tas lipat. Iki lho video, Le. Nyokat tasnya. Gon wis dadi, Fa. Gon aku yo wis dadi. Yo wis yo, Fa, aku tak mulai dhisik. Yo, Ma. Dek wangsul riyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, ngati-ati, Le. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Apa wis rampung le tugase? Ampun, Mak. Mak, Mama. Apa, As? Kowe lagi ngopo, Mak? Aku bar nggarap tugas saka nggone Bu Guru, As. Oh, ya bar nggarap. Ayo dolan, Mak. Dolan nyandi, As? Ayo nyang nggone Iska. Ayo, As. Woi Rama, melu dolan ora? Dolan nyandi, Nin. Dolan neng gonane Iska. Yo aku melu. Ma, aku dolan. Yo yo. Muli aja sore-sore, aja lali nggawa masker ya, Le. Pun, Mak.
Lin, kue mau apa wis nyerap tugas? Eleh, males. Ternyata melipatnya angel lah. Gampang lho, Lin. Lah, kue ketularan HP wae. Kue ketularan apa, tak? Iki lho, nge-game kayak nyeram. Aku tak bibis sik ya. Ya. Tak melu ya. Ya. Wei, gitu main apa toh? Nek game sih kayak ngiram. Wei, dong game apa toh? Iki lo Nin, anu permainanku apa wes duwe urung? Aku urung duwe, Kak. Aku tak nonton permainannya kaya apa toh. Aja nonton lho, aku kemarin kalah. Aku tak nonton gunamu ae, Nin. Aja lho ganggu ae. Aja do pelit toh nonton ae ra oleh. Yo ben toh ganggu ae. Oke, tenang toh aku. Jadi kalah ngegime. Mbak Ajan tuh naka tonin. Wes-wes aja udah tukaran. Wes-wes aja nangis as. Eleh, kenapa nangis? Wes-wes aja nangis. Kok ngendita? Tipis. Oh. Ayo as dolanan karo aku wae. Ya iya aku melu. As dolanan apa iki awake dhewe? Ayo bal-balan wae. Sudah mandha wae lho, masa aku mau metok bal-balan? Ora ngapa lho, Ma. Piane wae. Apa delian wae pas kaya anak omahmu ke lho? Iya, iya. Aku gelem. Ayo konco podo dolanan. Dolanan deli-delian. Kowe sing deli, aku sing goleki. Yen wis ketemu, kowe sing dadi. Ya, aku menang. Ayo delik. Siji, rolo, telu, papat, lima. Eh, dong, apa, dok? Niki, bu, dilian. Jenengan damel nopo, bu. Niki, lomba, dek. Tumbo, lu, songo, sepuluh. Ada. Ada, sikilku cokot semut. Sama kena. Aku melu dolanan. Sek dapat melu. Wis, rasah melu ya dolanan karo aku wae. Iya. Ayo kanca padha dolanan. Nin, HP-ku mati ndak baterai. Delok nggonanku wae, Is. Wegah nina karo melu karo wae. Is kae aku tek mbok tinggal, Pak. Karo Iska tak melu dolanan yo. Yo. Ayo kanca padha dolanan. Dolanan joli-jolian. Kowe sing aku sing goleki. Ketemu kowe sing dadi. Lah aku kalah. Siap yo aku tak mbiram pesung injen dong. Kok nak injen dosa? Ora-ora lho, aku ora ngijen tak hitung ping 10. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. Wis tak goleki ya. 10. Ayo dolaran iki wis sore engko nak goleki mama. Kosek lho Ma, dolanane sih gayeng. Ayo ayo dolanan neh. Ayo kanca padha dolanan. Dolanan deli-delian. Kowe sing golek, aku sing goleki. Yen wis ketemu, kowe sing dadi. Ore. Iki lho arek golek ide apa wis siap mene dolan wis ora ra mulai-mulai. Lah iya ta aku mangke ya goleki Okta, mau ke jare pamitane sama Iska wis sore terus ora mulai-mulai. Yus ge ayo serak sore rong gak. Weh, lha do ngendi yo tek dore nek iki? Yu, Mbak Ayu. Enak apa yu? Dapa paneng kene yu, dolan ketawan mau kok ra mulai. Isih ki yu, tapi emboh dodolanan neng di ki mau. Isih dia dapat tesek ndelek tak padosane. Weh, donat tua digolai mamakmu. Iya le, HP-mu ketinggalan. Sesok dolanan meneh yo Is. Ah, sesok dolanan meneh ningon ora nggawa HP. Ya iya. Ayo Nduk, gek mulih wis sore. Ayo le, Pak Pung pon sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yahe netek lagi mulai, wong wis diweling mamak. Dulanane penging suri-suri. Dulanane gayang era mama. Dulanane apa le? Kok ngasih lali wayah? Dulanan delian mak laku lo mboten gadah HP. Ora apa-apa lho le, ora duwe HP. Wong dulanan HP kuwi yen suwe-suwe yo ora apik. Jaman cilikane mamak biyen ya dolanane delian. Napa nggih, Mak? Delian kuwi ya ana paedahe lho, Le. Awake dadi sehat. Kancane akeh. Tur liyane kuwi, delian kuwi ngajarke awake dhewe jujur. Yen dadi ya kudu gelem dadi, ora kena ngapusi. Ya wis, kono gek Pak Pungsik selak wengi. Nggih, Mak.